gitu. Kebanyakan kan awake dhewe ora iso nampa kenyataan iki. Mergo apa? Ora padha karo karepe. Ora padha karo karepem. Ya sak karepem. Dia nek menyok nek ngarep iku. Menyoknya apa? Teh sepi. Ngoten nggih. Ayo belajar menjaga kerukunan supaya awake dhewe bisa belajar menjaga kerukunan iki napa? Sawangen penciptane aja mok sawang ciptaane. Lek awake dhewe iki bisa nyawang wujud penciptane akhire iki akeh ilinge. Tiap mirsani sinten mawon utawa mirsani napa